Plek. Krungu. Pape ditandakno kupinge. Wah, budek tre buntu kok. Kuping tuh budek ki mbok ngirsang. Gak komet ya. Ngono ki ape di ogrok-ogrok nang rumah sakit iki lho. Yuk diduwer kok kono malah ape bingung lho. Ning gone Ramto. Tapi tak tukokno kok kono lho. Tak bangono andenge Ramto. Ape enak ya. Nggone rene ki ape didol. Anggit kowe tak gawe nang kono. Dadi ben nggone Ramto. Kuping ki bek lho. Dadi buntu putih. Tek. Kan buntu putih. Tek. Budek kupinge. Akan obat. Ketok kono mbok teh hati kono lho. Oh dicerut. Ndek kae tak kono Jonegoro ora apa kok. Karo nek kene. Kan mesisan. Iki sampe nambakno. Kupinge Pak Ipin ben gak nek roh wong. Ya, ngono krungu. Ben kotor. Salin itu. Wur. Ya wis pas aku nek keterak-terak budek. Piye? Mas aku nek kupingmu ya terak seleten. Mak. Kok iso? Lah nek menawa Iso anu wong pakmu ki yo Nek anu Pak Egro kok mbayani ngono. kuping iki ra Iki coklat atik ngene. kena apa? Ya blis nek. Malah ra sadar aku. Masuk cowok. Miring. Coklat iki. Sikile. Sikile ra enak Pak nang ndi Pak ku sikile? Sikile nanti iki. Jero Pak, misal apa? Hah? Bukan sejumlah. Oh. Sikile bodol mbok srokno mau. Barang lama. Dol sikile. Lah tapi kena apa ora? Kena Mbak Bu. Iki nek. Oh, Di balik sik. Jejal Pak anu nih, tak degene mak sing benekno. Ya, Diwalik mesti. Diwalik kok yo nek malik ini. ya miring ngene lho. Yo, tak Wong lanang dek yo ra ndek karangan nih. Ki lho, Plek, jablek. Diputer peng, Pak. Kene muterno. Lah iki kudune wong lanang ki. Nah, ngono ki nek kanggone wong lanang yo nek ngono-ngono ki tok. Selak nak. Iki yo anu, rada-rada Slap. ampunan. Saya Anune drene pun anu. selak bautit selak. Wis petelotok terus totonah naik. Dadi ora usah dikejon, mbok jongkang. Coplok. Ora tahu terus. Gak iki nih, Pak, sing diputer ki iki ne Ya kok. ora lah iki lah. Iki lho, dolit. Lit dolit. Minta tolong Lit, jajal Lit iki. Iki nih. Iki sing anu nek ketoke gak gathuk tak wehno kowe. Kelo lho Lit. Kelo. Nan, wis ta. Selak bautit selak. Angger gak cocok ya tak wehno kowe ngono. Iki yo iki dol iki lho. Bau tanam. Bau tanem Gak iso, dol. berarti. Gak iso iki didol kok. Drene Iki tuku anyar. Oh ya, rah dhewe Pak. Wis. Ngene kok. Yo tak bimbingan anak ngek ngono. Pancingan. Iki tok kok wis. Ora kena. Ora kene iki. Slek baute iki lho jero piring yo kedrate entek. Ya apa diwariso kasure. Ya wis. Malah drate Wis tak kei Lit. Nah. Oh, sing tukang ngusung-ngusung. Oh iya tukang usul. Lah iya. Aku nek kon ndi, Pak? Rupane. Ya wis kok. Sok elit sik sabar. Heeh. Sabar ora kira-kira ra wis tah enek pengangkutan nek. Kok komet aku. Apa-apa kok dolit nang kene rusak kabeh iki. Berangkat guys. Mau ke Ayo Pak, ndegake Pak.
pas menit. Wis iki daftar dhisik. Nek diceluk wong ayu ben piye? Berkrungu. Nah, kayak lagi didaftar gitu. Mas Japle. Mas Japle. Nah, ke daftar. Ya, makasih ya, Mas. Kupengnya kok ditensi le? Kupeng ya ditensi piring ngono. Makanya misalnya pas dia nang tindakan makanya kan tensinya nek dhuwur kan makanya ben gak nglini. Oh, ngono. Tensi kupingnya apa Oh, betul tangane sing ditensi. Oh, tansanya. Enggak dulu lho. Enak carane. Enak gerak. Nggih, enten nggih. Niku Iya. SOP nih. Oh, sope. SKP. Ayo, wes. Nggih, monggo. Yo. Tensimu kok dhuwur men. Mangan dek sore iki jamur. Jamur salah. Lah yo kok tensinya dhuwur, guys. Tapi pancen perang-perang dina cengele rondo anu. Rondo abot. Ledri, Pak. Ledri dianu di blender ae ben gak usah digodhog, heeh. Timun blender. Untuk dhuwur ger kita harus tensine. Jeneng sepelasis. Selepelasis 3HT. Netiana. Kulit kelamin. Guys, periksa dulu kuping. Panggilan farmasi Sunarti, pasien Dr. Novia Eni Parmawati. Panggilan farmasi Aja sembrono. pasien Dr. Novia Eni Parmawati. Ya ku. Boleh. Wes, Cuma as kroso. Sekarang yo wis tak saya pancing sing lawe. dipancing piye? Pancing takoki becuk. Takoki iki. Boleh. Banter. Jajar kok kene wis kok kene. Oke. Aku kono to tes testimoni. Boleh. Kono enggak tuh. Atuh kono. Lek. Tes. Buntu dikarenakan banyak minum obat. Panggilan farmasi Enggak ukrek-ukrek enggak oleh. pasien Dr. Sabun ini. Tapi putih mungkin plonte ngono. Ya sak krikil putih rupane, regetane putih. Nganu Rafa bir kaya plonte. Putih bin ngebek iki. Dadi iki mbok cukri iki ndekne merono. Mlebu. Arep buyak mungkin nek gak kowe dhewe aku wegah anu kowe. Lah kok salah sing ngedoli. Kok anu sing ngedoli kok salah. Kuping tidak boleh diupak-upak dan tidak boleh diobok-obok. Nanti akan buntu. Nah, menjadi budek dan kokoh. Tes mana mata kono. Nah, mata kono. Urung dites ya sebenarnya. Hujan. Kabel jos onte. Gue jeruk gone, ora pisang dulu gak apa-apa.
itu dokter. Dokter di sini tuh tidak banyak bicara. Dokter-dokter di sini tuh tidak banyak bicara dan tidak banyak omong. Kita yang nambahnya job deh. Orang kakek ngomong. Dokter gue kakek ngomong. Kakek kok disebabkan karena apa? Budek itu disebabkan karena apa? Dok, kok banyak gak bisa. Dokter itu mahal. Sekolahnya larang, kok konter mau ambil kowe. Lecek. Nek aku ya disebabkan karena curek. Disebabkan karena kopok. Curek. Mur. Tak ceritani, Mur. Kupinge enek lawone, Mur. Tes, Pak, tes. Pak. Tes. Model. Orang mati. Ya Allah. Lah nek tak sogrok dhewe yo larang. Aku lagi kaget deh. Lah iya tok. Tak ceritani, Mak. Mesin ora kena, Mak. Bosok neh. Gak muter, Mak. Padahal aku ya mau loro, Mak, nek nganu. Gak kena neh, guys. Ya, Mak, aku padahal loro yo kurang nilai kok main di tangan. Jajal. Loro. Nek slegrek yo legrek, Mbak diapakno? Iki lho, dereng yo kuwi karek kuwi. Iki wis yo loro ngono tukku ngono. Yo wis. Iki ngantek gak tak tutup iki mergo apa yo ngono mau, guys. Bongkok. Dia mana gak muter kok, Mak? Wah, Pak loro, Pak. Jajal kayak itu, Mbak. Dia malah gak muter. Kita muter. Rontok, jelas. Rontok. Wong iki pancene sedol liyer. Iki kan reme kan yo. Rimis gak kena iki. Gak enek megakno mburu iki, Mak. Ben iso nutupe ben anu. Ya wis rusak diapakno. Wong-wong iso legrek pirang taun. Ya jadi kayak buyune aku ya ora tuku kok. Ora tuku. Ora. Tampet. Mak. Kemule, Mak. Kemul iki gak kemul engko tak kek nenggo anu ae, Mbak. Gak kemul engko dikek nenggo anu. Terus renek panas ki lho, Pak. Mesti badhe Pak gak garing. Sangel Dari guys. yunggup sakmono itu. Guys. Kirimis gak kena iki. Kurang tahun ae lho, Mak. Aku nang kene. Ah, lho panjene ujine wong logrok diapakno, guys. Tambahin jajal, Mbak. Iki kok rusak niku. Jajal. Alah kok kemul anu, Mbak. Kemul kok di anakno nenggo anu ae. Njaba ya. Ambil siji. Sabar. Masak ngene iki. Engko nek sing gedhi anu Mbak digawa nggo mok blender tok, Wis engko langsung jipuk go mulih ngono tok.
gak sih. Pesen Mbak gak sekamo cuci tok ae. Enek, mau sing kembul-kembul tok ae iki, guys. Lah timbang rusak gue man. Apa mau ki? Kula langsung berangkat sendiri. Lah terus sudah selesai? Sudah selesai. Alhamdulillah. Cedak karo Bu Neti. Mboten oleh dianu, Bu, diogrok-ogrok. Berarti luka. Anten putih ngaten e. Iya, heeh. Dadi ngene bojone kula niku nggih lek di kayak banyu anget iso metu tropok ki sing ireng ya ireng watu. Jero iki lho, koyo watu. Sing watu campur putih ya enek, mungkin durung garing sing jero putih. Oh. Pelong. Lah, Anakku. bayare berapa? 400. Iya. Aku gak Kurang 21.000 ya Allah. Lah iki nek kayak wong di BPJS sae patang. ora masalah Orang duwe BPJS kok. gadah, Bu. Lah nggih tuh kira mboten gadah BPJS Pak e. Lah pas aku kira ya murah iki. Lah teng Jenegara niki wingi kok 50.000 Bu. Ora BPJS ya? Apa Lah BPJS? bayar. Jenegara rumah sakit gede niki lho. Jenegara. Heeh. Kalih mbok bayar apa nang ngono bila aku gak roh. Tahu lah kula kita mriki ya. Bayar dhewe. Lho, 400 susuk 21.000. Lah iki pamane orang juga yo tangisan kabeh lho kok BPJS penting. Lah apa mboten kanggo di BPJS? Lali. enten Tapi sampe lali. kuki ku kan bayar paling pas iku murah ngoten ya. Oh, mahal. Biar ning kono Lah, Cio itu misalnya enggak punya BPJS, operasi iki paling ora 8 juta dah perkiraanku. Lho tenan mulane BPJS penting. PHD narang. Mbok selawase urip yo ora tau neko-neko jan. Wis Oh, tuwa-tuwa iki. nganggo logo ineh nganggo Ah, kontak. luka nanti. Ben ngene teng teng Teng, teng. Ya wis sesuk tak kon Jenegara nek bola temake aku. Tapi banyak tadi. Nggih, meringkil nek Lah mikir-mikir ya bojoku sak menten lho, Lek. Sak Putih. menten plok-plok terus kok ana putih. Putih iki ora Boten garing. putih Pak niku. Upil sak ora Pak, garing. niku putih tok. Apa gak kamu putih? Buntoni pake kok. Pake kok buntone budek. Mau dicupriki sukreke gede. Oh, lho. Dadi buntu. Wah, lah aku yo kaget iki. Untung gue duit ngono. Aku yo klengak-klengu. Lah iki nek dodol bayem gak yo Wah ditarik 400. iya Bu nek jiwa-jiwa ngene iki kan ya tetep kaget tadi. Roh nek ahli medis regane larang kan aku yo Mahal. Kok iso bedone ate ya, Lek? Ning kono Rafa ya aku nek Rafa. Lah ya ning kono 50.000 kok ning kene patang. Tapi dokter kene memang dokter dari Surabaya ngomongan kali kula wingi niku. Tanpa Cina. BPJS mau 50. Iya, karo bayar berapa Palingan Le perkara kowe iki ya ora iso kok. Rumah sakit tak mbok dudohi ngono. Ora wis kenal Acara rumah sakit ku gak mbok dudohi Wedi, kenal Dek. ora gak bisa. Aku ya lah nggak ngerti ngono lho, Bu. Nek nang puskesmas anu murah kali. Mari mana murah 15.000. Oh, Pendaftaran tok le. ya wis saya mbok Semua gratis. saya. Puskesmas kapuan mawon gede anakku. Oh, Balian. di gone Mbak Lia ya, Nah. besok murah. Iya adik murah. kono aku ya tak ane. Rupanya Lagi mah burung kalan tok. Adik nanane buntu. Brungkalan sih. Emang burung. Sogro iki lho kili. Mari Iki dhewe. mau gak nyebut rumah sakitnya lah. Gak. Wah, rumah sakit gede. Hai. Coba. Mojopahit apa Singosari. Kan arep buah rumah sakit iki jenenge kan apal aku. Terus aku ya rumah sakit. Aku ki ora harus. Aku dikasih Konangan kowe. Mungkin yang mahal obatnya. Manuk terus Mungkin anu dicuprik ngene kan lupa. lah dokter bayar ya lah. Woi. Masuk bayar nyoblok ngono kan. Pokoknya tuh tempe. Namanya jaluk murah soblok dhewe lek. Mama soblok mau kebalik. oh alah. Manange telu kok arek loro. Iki wis loro kormane. Kok diujat neh Di sini apa? kurma loro. Kumis. Asik ada ndek. Oh, Enak berarti sih. Susu.
Ndok gemek. Dek inganane mbok kapan kuwi tanggaku menipu. PK kok niki dikei kacang jare aku guyu. Kacang kulitan lho. Lah sekolahan malah dikei klopo cok. Oh ngono. Endi? Gue ngempuk Tekan. TikTok. Ya wis alhamdulillah. Enggak buka. Banyak berterima kasih ya. Nek zaman kae sekolah kok ngaplo ler enak wong kek. Ora nek apa, saiki makan makan. Saiki dikeki kok ya do kecangkeman ngene sing mendem lah sing. Lah wong pergane wong nyotot Kota cangkeme. apa nek Sri? Seri mbek Damis sih cocok. Nek sekolah sih gini ki ya Allah enek panganan ngene Apa bae. Keroyokan lho. sekolah ndek sekolah. Makmur negaraku ya Bu. Telu ya. Makane Ge aja. ciu telui. Lah gedhi mbek cilik kan beda kok. Wis apa-apa. Kacek cok ngene cangkeme wong wedok. Loh. Oh, mergo gede. Lho, cilik. Ada. Kan gede cilik to. Iki cilik. Pengen gede. Besok tuku dhewe. Ngono kira sih. Aja mbek lupakan. Ngono kira tiba neh. Tiba nendi? Kilonan karo anu usus. Aku pesen anakku lanang. Usus wae. Bocah iki lho ngedur apa cah telu. Telu. Oh, gede cilik. Oh, ki anake. Ki bojone mbek anu serane wis Hahaha. Lho, anak iki ya. Narang. Gowo dhewe iki. Wow, kok dhewe guys. Wah, lah kita ya Wis nah iki ndek inane periksa kae ambek aku kae nenggok pas nang Jonegoro bayar piro? Admin pisanan. Tiga. Mel, kuping kok iso ngowah-ngowah. Mboten saja Wis gak, pancene tak prank. anu. 50 to? 50 pas Nggih widak. 50 terus bar iki bayar malih 130. 130. Heeh, admine 50. Admine 50, Nggih. bayar terus 130. Nggih, 130 nek 120. 120 Mel. Mbah iki ketok iki. 200. Lah sing bayar iki nggih. Lho, nggih. Nang kene piro? 400. Susuk selikur ewu. Tapi Admine tok napa? ya langsung sak obate. Rafa kae kan enggak ngobate. Obatnya nggih 100 iku, 100 pripun iku. Rafa gak nganggo obat iki ta? Sing dinggih ngresiki niku kan termasuk obatnya niku, Mas. Oh. Niku termasuk obatnya. Oh, termasuk obatnya. Nggih, termasuk obatnya cairan niku dihitung obat kali dokter. Oh, tak kira banyu konggawan. Banyu Konggawan Solo. Jawa Gawan Bojonegoro Bengawan Solo. Dadakan ki yo bayar yo Mel. Sing murah ndi Mel aku iki. Puskesmas ngono. Lha niku Pak teng pundi? Rumah sakit. Mboten Ngono ini. Cek eling ae ngono lho, nek diarapi pisan iki kok. Lah iya. Kupinge Pak nggih kathah isine. Isine walah makhluk angkasa luar. Saiki tes. Pak. ngono. Pak. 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 Iki rada cedak rada ada. Tes. Pak. Pak. Lah wong titisane kok. Nah, di sini jadi Pak sak mene. Jadi ki nek kalian nek pengen pamane kuping, pamane anu yo nek pengen anu yo nganggo BPJS wae. Nek bayar dhewe tetep mahal ya. Jadi nek iki saran dari kita nek umpamane sak wayah-wayah awake dhewe ra ndek dhuwit nggih. Bagine wong sing ora ndek dhuwit ngono lho nggih. Nang puskesmas saya paling lebih murah ya. Nggih, teng puskesmas kan yang gede BPJS niku terus lebih murah juga. Puskesmas sih lebih murah ya. Ini puskesmas saya nek iso ora usah langsung ke rumah sakit. Nah, awake dhewe kan awak kaya aku kan memang guru, tapi guru ki tak kira pas aku murah ya. Nggih. Aku kira elengku ki mau bayar 50.000 tok wis 30.000 ngono tok. Terus tapi kan jenenge yo bayar tapi nggo piro, aku kan ngono.
Aja pancene wong sing iki mahal ya. Ora masalah. Wong kok mleki-mleki iya tetep wong bayangno dhuwit sakmono kae ya ora Duwe ngresiki cerat kuping. ngono tok kok ya larang ngono lho aku ki ya lom ngono aku. Alah dhuwit sakmono kae aku. Terus jipuk ngono antok kok. Walah maklum atiku. Dedek aku. Nek kecuali mondok bayar juta-jutaan aku percaya. Nek jipuk ngono antok kok lom 400. Susu kurang. Dokternya mahal lho, Mak. Dokternya sing pun ahli. Lah kan apa yo ahli padha ae. Ayo nunggu Jonegoro kan mesisan kan wingi. Nggih, sekalian. Nek mesisan yo siji gawe loro gawe. Iki pengen murah kok ora langsung nunggu puskesmas. Murah kok. Iki ditekai BPJS kok kesuwen BPJS. Nek BPJS ora kesuwen nek kuping ki sedelok kok ketok. Nggih mboten antri. Nganggo BPJS ae. Soalnya mae kok pikirin kok nek antri lho, guys. Mau ribet nek nggo BPJS. Dere yo dhuwur Pak. Ana apa iki kok sedhuwur nang malah. Sedang. Terus tenang-tenang hidup itu kok. Darah dhuwur ngene. Nang daging. Daging. Daging iya Pak. Selama ini kan daging terus ya. Iya, akhir-akhir ini kan masak daging. Iya daging ayam ya Allah. Terus kudu kembali ke Tahu setelan. tempe. Tahu tempe. Terus super.